Three, two, one, zero. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qismu tsalits al-mubahat. Al-qismu dumduman tsalits kang kaping 3 iku al-mubahat, pira-pira perkara kang mubah, perkara kang den wenangake, perkara netral yang boleh-boleh saja. Terus ke wingi amal gila dibagi 3. Sing pertama wingi hubungane kelawan maksiat, sing keloro hubungane kelawan taat, sing ketelu iki hubungane kelawan perkara-perkara mubahat, sesuatu yang dibolehkan. Hubungan amal ketika dimasuki niat. Nah, bagaimana apabila niat itu masuk ke dalam hal-hal yang mubah? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma min syai'in lan ora ana te suci-wiji minal mubahati, bayane syai' minal mubahati nyata sing pira-pira perkara kang mubah iku illa ya tamilu kejebulan hale mangku apa syai' niyatan ing niat suci au niyatin utawa pira-pira niat ya siru kang dadi apa syai' biha lawan niat dadi kuwi mahasinil qurbati setengah saing pira-pira baguse pira-pira ngibadah ngeparek marang Gusti Allah. Kata tayyub kaya dene nganggo wangen-wangen masalan lan upamane fa enahu rantun setune tatayyub because ditalazzuti kelawan aja enak-enakan wa tanaumi lan ngalap nikmat iku mubahun mubah, hanya sekedar wangi nganggo minyak wangi ya ben wangi ngono tok, kuwi boleh-boleh saja, ya bukan taat dan bukan pula maksiat, itu mubah. Contone ngono. Wa amma idzan awalan sejana pun are karane niat sapa wong bi kelawan tatayyub ittiba sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing manut sunahe Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tarwi hajironi lan kepenakake tanggane wong ya ben tanggane ngrasa kepenak mergo wangi liastarihu drapun ngalap ngaso sapa jiron birawaihi lan pira-pira ambune wong dadine wangi wa taf'ar-raihati lan nolak ambu al-karihati kang den sengiti an nafsi sing awak dhewe ne wong allati raihah nek diniati sunah nyenengke tangga nyenengke wong kuwi dadi ibadah allati raihah sele allati itu arti nekake apa allati ila idza'i mukhaliti maring nglarakake pira-pira campurane si wong kang nyampuri tegese kanca pergaulane wa ziyadata fatanati lan nambahi limpate wong. Oh ternyata wewangian itu juga bisa menambah kecerdasan. Pantes ya kecil lah aku seneng wangi-wangian toh. Keseprene biasanya aku luwih sering wangi apa pengo. Malah nambah cerdas. Wazukai ilan cerdase wong. Lias ulat pun gampang alih ngates wong petar kumu immati dini nemu pira-pira perkara pentinge agamane wong sinejo gatine agamane wong bil fikri kelawan mikir dadi ngancarke pikiran. Walah fahadza mongko tawi iki ittiba Rasulillah niat manut sunahe Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa amsalu ulan pira-pira sepadane ada iku minan niyati setengah pira-pira niat al hasanati kang bagus allati niat hasanah sele alati la ya'juzu kang ora apes ana saking niat sapa man wong sele man kula bakang nglindih apa talabul khairi nuprih kebagusan ala qalbi ngatas atine man bayan mimman nyaten sing barang sele mayunalu kang den perkoleh pihak lan niat apa ma'alid darajati pira-pira luhurid derajat pira-pira derajat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau niatnya baik, sesuatu yang mubah itu yang menjadi qurbat, ibadah yang bisa mendekatkan kita kepada Allah. Wa amma manan sejana pun te wong Sulaiman kosoda kang nejo soman bitibi lan wangen-wangen. Nejo idar tafakhuri ing mertelake gumedi, angga-anggaan untuk menunjukkan bahwa dia itu hebat. Bikasratin malik lan akeh bondo auria al khalqi utawa pameran makhluk liut karo drapun den sebut sapa wong bidzalika kan mengkono-mengkono tatayyub kasratil mal auria al khalq aulia tawaddada utawa drapun asi-asian sapa wong ila qulubin nisa'i maring pira-pira atine pira-pira wadon
tegese hanya untuk bertujuan agar dia bisa memikat hati para wanita al ajnabiyati pira-pira kang liya auli ghairi dzalika utawa krana saliyane mengkono-mengkono kabeh faedha mengkota iki kiman iku ya ja'al ndadekake sapa man atiba ing wangen-wangen ndadekake maksiatan ing maksiat wa yakun lan ana sapa man fil qiyamati ing dalem dina kiamat iku antanu luweh bajin minal jifati tinimbang saking batang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi nek enek wong tujuannya menggunakan wewangian itu hanya untuk menunjukkan kehebatannya, bahwa dia mampu untuk membeli minyak wangi yang mahal, atau karena dia ingin menunjukkan kepada para makhluk, nggo pamer, atau sekedar untuk memikat hati para wanita lain yang bukan mahram, bukan istrinya, bukan saudaranya, untuk menggoda mereka semua, atau untuk niat yang buruk kepada mereka. Ya kuwi mau niki mubah, bukan taat, bukan maksiat. Dengan niat yang buruk seperti itu ya menjadi maksiat. Nganggo wangen-wangene berubah jadi bernilai maksiat. Turun besok dina kiamat ya ambune dadi luwih bajin tinimbang batang. Wal mubahatu ta pira-pira perkara kang mubah iku kathiratun akeh. Lain kene kang ora kok ngapa iso niati. Ngitung-ngitung pira-pira niat fi ain del mubahat. Faqis mengko madakno sira. Kiaskanlah bihadzal wahid kelawan ikilah contoh siji. Kiasno ma ing perkara selema ada kang liyane apa mahu ing hadzal wahid. Wali adalan krono iki kilah matkul kala ngendika sapa salafis tengah ulama salaf. Ini temestune ingsun iku astahibbu. Iktine demen sapa ingsun ayakuna yen ta ana iku li kedune ingsun fi kulli syai'in ing dalem saben suci apa niat hatta fi akli sehingga ing dalem mangan ingsun wa syurbilan ngombe ingsun wa naumilan turun ingsun wa dukhuli lan dukhul ingsun manjing ingsun lil khala'i maring jamban. Setengah ulama zaman biyen ngendika, saya sangat suka apabila di setiap sesuatu yang saya lakukan itu selalu ada niat yang baik. Bahkan makan saya, minum saya, tidur saya, bahkan ketika mau buang hajat ke kamar mandi, ke jamban, itu pun diniati dengan niat yang baik. Waktu dzalika saben-saben mengkono-mengkono kabeh iku mimas ngasing perkara silema yumkinu kang kongkang apa ayo kosoda arya to den sejo bi lan ma apa taqarrubu ngeparek ibadah ibadah untuk lebih mendekatkan diri ila Allah taala maring Gusti Allah taala li anna kullama karena temestune saben-saben perkara silema huwa kang utama iku sababun dadi sebab libaqail badani maning tetepi badan wa faraghil qalbi lan kosonge ati mimuhimatil badan ini sampai pira-pira sinejo gatine badan iku fahuwa mengko tema iku mu'ainun perkara kang nulungi alat dini ngatasé agama. Lah iya apapun yang membuat badan kita lebih sehat dan hati kita lebih longgar ku ya iso nulungi perkara agama. Ateges ala nek mriyang kan wis ora iso nglakoni perintah agama, atau nek atine iki terlalu gelisah resah dengan segala sesuatu yang meresahkannya di dunia ini iku ya arep khusyuk utawa arep nindakake perintah utawa arep berjuang nggo ngluhurke agama ki lak ya ora iso. Mula segala sesuatu yang bisa melancarkan perjuangan kita untuk meluhurkan agama ini, yaitu semua juga bisa menjadi kebaikan yang termasuk taqarrub ilallah, ibadah ngeparek maring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mangan ya niate ben kuat ibadah, ngombe niate ya ben kuat ibadah, turu niate ya ben iso kuat ibadah. Bahkan iso diniati ninggalke perkara sing diharamke, karena selama kita tidur itu kan meskipun kita tidak melaksanakan taat, tapi pada saat yang sama kan berarti kita juga meninggalkan maksiat dan seterusnya. Kayak kuwi gari pinter-pinter ngatur niat ya. Faman mongkote sapane wong kuwi dalam neja sapa man minal akli sing mangane neja taqwa ing ngalapi kuatan ala ibadah ing atas ibadah. Wa minal waqa'i lan saking jima kumpul karo bojo tahsina dinihi ing reksa agamane man wa tadhiba qalbi ahlihi lan nglegakake atine bojone man agar dia bisa menjaga agamanya. Ateges anggenipun kumpul bojo jima melakukan hubungan suami istri itu untuk menjaga agar agamanya selamat dari godaan-godaan yang membuatnya berdosa. Turne yang nglegakake atine bojone ya seneng. Lho dikira ora entuk ganjaran, ku ya ganjaran ngawur.
melakukan hubungan laki-laki dan perempuan apabila di luar pernikahan yang sah, itu termasuk dosa zina. Begitu diikat dengan pernikahan yang sah, iya malah ganjaran ya. Jadi aja dikira sesuatu itu yang kelihatannya sederhana tidak bernilai luar biasa. Mangan panganan atau ngombe, kalau diambil dari sesuatu yang haram, misalnya nyolong kuwi dosa. Begitu ada mangan panganan kuwi halal, tidak diambil dari perkara yang haram, kuwi mangan kuwi tok ya untuk ganjaran. Ketika dengan cara yang haram itu dosa, dengan sesuatu yang halal ya dadi ganjaran. Mulane nyambut gawe lah ya ganjaran gede. Ketika kita mencari rezeki dengan cara yang haram kuwi dosa, kita mencarinya dengan cara yang halal ya ganjaran. Mangan kita peroleh dengan cara yang halal ku ya ganjaran gede. Soali nek nggo cara sing haram kuwi dosa, maka dengan cara yang halal ya ganjaran. Hubungan laki-laki dan perempuan dengan cara yang haram, belum ada ikatan pernikahan kuwi haram. Begitu dengan cara yang halal ya ganjaran gede, malah wis penak gede to. Maka mubah jenis perbuatan yang netral, tergantung unsur yang memasukinya. Bahwa niat yang mengiringi ke arah positif atau negatif, ngono tok. Kuwi niate jima, kumpul karo bojo. Ya njaga agamane agar dia tidak terjatuh dalam dosa, terus yang nglegake bojone ben bojone ya seneng. Wa tawassululan gawe tumeka bihi kelawan waqa, dengan dia jima, dengan dia berkumpul menggauli istrinya itu, ila waladin maring anak solehen kang soleh, yang butuh kang nyembah sapa walad soleh Allah taala ing Gusti Allah taala ba'dahu ing dalem sawise man, supaya nek dheweke iso dianugerahi anak sing soleh sing iso nyembah ning Gusti Allah setelah peninggalannya, ada generasi penerus yang memperjuangkan agama dengan niat-niat yang seperti itu. Karena mengko ana sapa man ana iku mutian wong kang taat bi aklihi kelawan mangane man wa nikahihi lan nikahi man. Wabil jumlah tiran gemblengan, kesimpulannya, and finally fa iyyaka mengko dia sira, summa iyyaka mengko nuli dia sira, jagalah dirimu antas tahqira, yen ta amrih ngremehake sira, ngremehake syai'an yang suwi-wiji min harokatika, sambil berubah-ubah ira. Jangan menyepelekan satupun dari gerakanmu. Fala tahtarizu, mengko dadi orang reksa sira min hururiha, saking kabujuke harokat. Dine karena kamu hanya menyepelekan sesuatu yang kamu lakukan, yang kamu anggap ini tidak bernilai taat, ya meskipun bukan maksiat, tapi kamu menganggapnya ini tidak bernilai taat. Banjur kowe orang reksa sangka hurur ki keterlenaane, sesuatu itu bisa membuatmu terlena. Wasyururi lan pira-pira olone harokat, ora ta'iddalan ora cawis-cawis sira jawab ing jawabane harokat ya masuali ing dalem dinane pitakonan ol hisab lan dinane hisab hitungan, dan kamu tidak mempersiapkan jawaban atas apa yang telah kamu lakukan di dunia. Meskipun itu bukan maksiat, tapi kan bisa saja kamu masuki niat untuk taat. Segala sesuatu kan bakal ditakoni lan dihitung. Kamu terlena, tertipu dan teledor sehingga malah mlebu ning niat sing elek-elek kuwi. Karena kamu meremehkannya dan kamu tidak mempersiapkan jawaban atas segala sesuatu yang kamu lakukan. Fa innallaha temune Gusti Allah iku mutali'un zat kang ningali alai kang ngates sira, wa syahidun lan zat kang nakseni. Allah tetap ngerti lho. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yalfadzulan orang ngucap sapa insan min qaulin saking ucapan suci lalate kejaba hale iku tetep ing dalam sandinge insan raqibun atidun utawa ana malaikat raqib atid sing nginjen-nginjen yang selalu mengiringinya mencatat semua yang dilakukannya.
Kadang-kadang tanpa dia sadarinya, di luar kesadarannya, dheweke gak krasa nek nganiaya wong liya. Misale kontraktor, contoh wae iki, contoh kontraktor, terus dheweke duwe proyek, misale ndandani dalan, gawe dalan pelebaran, misale diambake 1,5 meter. Terus kuwi njikuk lemahi penduduk. Oh ternyata belum semua itu diberesi oleh pemerintah, belum diganti rugi. Terus ono sing ora trimo. Neng kontraktore kuwi tetep nekat. Dia ndak mau tahu sih, penting gaweane beres. Tapi ternyata ada orang yang teraniaya. Kui pihak pemerintah yang bertanggung jawab maupun kontraktor yang memaksakan kehendak. Kui yo kayane sederhana, gerbong biasa, ganti rugi cilik. Tidak sadar hal seperti itu bisa menjadi penyebab dia celaka di akhirat kelak. Padahal ya ora kenal wong iki kuwi sapa, ujug-ujug dituntut ning akhirat. Kuwi satu contoh, dan banyak contoh kasus yang lain. Apalah pirang-pirang. Jadi neng kene iki lak gur dielingke bahwa segala sesuatu yang kita lakukan jangan meremehkannya, jangan menyepelekannya. Karena tidak ada sesuatu apapun kecuali selalu ada malaikat yang mengiringi terus merekam semua yang telah kita lakukan. Sehingga yo sing pertama kudu hati-hati, sing keloro siapno jawaban besok nek tiba dinane persidangan wonten ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala, ditakoni, dihitung dan seterusnya. Kita punya alasan yang bisa membebaskan kita dari segala hukuman. Kayak persidangan akhirat kuwi gak iso tipu-tipu, gak iso nyogok sapa-sapa, ora kaya ning donya lho maksude kuwi. Mula meskipun bahkan perkara sing mubahat, perkara sing boleh-boleh saja, dia tidak bernilai taat tapi juga tidak bernilai maksiat, ya tetap kon hati-hati. Lebonono niat sing apik-apik ngono lho. Jangan sampai terlena, teledor dan tidak menjaga diri dari keburukan yang mungkin masuk di dalamnya. Fa in kuntum lamun ana sira nek min ulil azmi sing saya wong kang duweni sinejogati kang luhur wan lan anduweni akal sampurna. Walam takunan ora ana sira ora ana iku nal muhtarina setengah sing wong kang kabujuk kabeh, ketipu kabeh, terlena, wong-wong sing terlena kabeh. Fangdur mengko ningalono sira, angen-angeno sira linafsi kamaring awak dhewe nira al ana ing dalem zaman saiki. Sekarang lihatlah, angen-angenlah dirimu sendiri, wadaqik lan nglembutno sira, nglembutno al hisaba ing itungan hisab ala nafsika ing atase awak dhewe nira. Coba telitilah dirimu sendiri dengan sangat teliti, hitung-hitungan dhewe. Qabla ayyudaqqa ing dalam sadurunge ento den lembutake apa hisab, sangat lembut, sangat teliti alaika ing atase sira. Mumpung saiki iso ana kesempatan memperbaiki. Kuwi terangan tentang mubahat, al-qismus tsalis al-mubahat. Bagian ketelu ketika niat kita masukkan pada perbuatan yang perbuatan itu berupa mubahat, sesuatu yang bukan maksiat tapi juga bukan taat. Di situ kesempatan kita untuk bisa leluasa memasukkan niat yang baik-baik. Wis wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.